warahmatullahi wabarakatuh. Li hadratin Nabil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa aswajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa li hadrati ruhi Abdul Alban Syekhun wa li hadrati ruhi Syekh Abu Abdurrahman Ahmad bin Syuaib An-Nasai. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Saya pinten. Seratus 81. Nabala kali. Bismillahirrahmanirrahim. Syaitul kalbikum beburone anjing ala zilaisa kang ora ana apa kalep iku bimu alamin terlatih. Abarani sapa Muhammad bin Ubaid bin Muhammadin al-Kufi al-Muharibi kala ngucap sapa Muhammad hadasana sapa Abdullah ibnul Mubarak an haywatab ni syuraihin kala ngucap sapa Haywah sami itu krungu ingsun Rabi'ah tabna Yazid ing Rabi'ah bin Yazid yang kula hale ngucap sapa Rabi'ah ambana sapa Abu Idrisah aizuwahi ya aizuwah kala ngucap sapa Abu Idris sami itu krungu ingsun Aba Sa'labah ing Aba Sa'labah al-Husaniyah yang kula hale ngucap sapa Aba Sa'labah kul ngucap ingsun ya Rasulullah itu Gusti Rasul inna satune kita iku biar ing dalem iku biar di syaitin ing dalem tanai berburu asidu kang berburu ingsun bikausi kelawan gendewa ingsun kausi ya panah wa asidu lan berburu ingsun bikalbi kelawan nggawa anjing ingsun al-mu'allami kang terlatih wa bikal bilan kelawan gunakake anjing ingsun alladzi laisa kang ora ana apa kalep iku bimu alamin terlatih faqala nuli dawuh sapa nabi mau utawi perkara dalam arti buruan asabta kang mengkani sira bikausika kelawan gendewa utawa panah ingsun fadhkur mongko nutura sapa sira ismawahi ing ismane Allah alaihi ing atase ma durunge kowe manah kowe mutino bismillah dhisik. Wa kullan mangano sapa sira wa mau utawi perkara utawa buruan. Asabta kang maknane sira bikal bika kelawan anjing ira al muallami kang terlatih. Fadhkur mongko nutura sapa sira. Ismawahi ing asmane Allah. Nah anjingmu terlatih sak durunge tok colke berburu muni bismillah se. Wa kulan mangano sapa sira. Wa mau utawi buruan asabta kang oleh utawa maknani sapa sira. Bikal bika kelawan anjing sira alladzi laisa kang ora ana apa kalbi. Iku bimu alamin terlatih. Fa adrokta nuli nemu sapa sira. Zakatahu ing sesembelihane kalbin sing soet iku wau fakul mongko mangano sapa sira idza qatala ing dalem nalikane mateni apa al kalbu anjing abarana sapa Muhammad bin Junburin Abu Shalih ya Abu Shalih al-Makiyu kala ngucap sapa Muhammad hadasana sapa Fudail bin Iyadzin an Mansurin an Ibrahim an Hammam bin al-Harithi an Adi bin Hatimin kala ngucap sapa Adi kul ngucap ingsun ya Rasulullah itu Gusti Rasul ursilu ngecolake ingsun kilabi ing anjing ingsun al muallamata kilabi ing anjing ingsun al muallamata kang terlatih fayum sikna nuli ngeker apa kilab alaya ing atase ingsun faakulu
Pa'a kulono toh kena mangan ingsun. Kala dawuh sapa Nabi idza arsalta ing dalem nalikane ngecolake sapa sira. Kila bakae nganjing ing sira al muallamata kang terate. Fa amsakna mongko ngeker. Fa amsakna mongko ngeker apa kilab alaika ing atase sira. Fakul mongko mangan sapa sira. Kul tu ngucap ingsun wa in qatal nah lan senajan mateni apa kilab. Kala dawuh sapa Nabi wa in qatalna senajan mateni apa kilab. Kala dawuh sapa Nabi ma lam yas righunna ing dalem selagine orang ngumpuli dalam arti ora campur, orang ngumpuli apa kilabaka ing kilabaka iku wau apa kalbun anjing sing liyane min siwahuna saking seliyane kilab. Kul ngucap ingsun armi manah ingsun bil mi'radhi kelawan kayu dalam arti anak panah. Payah zikunulinatoni apa mi'rad. Kala dawuh sapa Nabi in khazaqan nulinatoni apa mi'rad fakul mangano sapa sira. Wa in asobalan lamun ngenani apa mi'rad bi arzihi kelawan malangi mi'rad pala takul mongko aja mangan sapa sira. Mi'rad iku iso berbentuk tombak, iso berbentuk panah, iso berbentuk bambu ngono kuwi. Ida wujida ing dalem nalikane ditemu apa ma'akal ing dalem sartane anjinge. Wujud iku wau kalban ing anjing lam yusamma kang ora diwacake bismillah. Lam yusamma kang ora diwacake bismillah apa alaihi ing atase kalba. Ambarone sapa Amr bin Yahya bin Al-Harits kala ngucap sapa Amr. Hadatsana sapa Ahmad bin Abi Syuaibin. Kala ngucap sapa Abi Syuaib, hadatsana sapa Musa. Ibnu A'yana ya Ibnu A'yan an Ma'marin an Asim ibn Sulaimana an Amirin Asabi an Adi ibn Hatimin an husnuni Adi ku salah takon sapa Adi Rasulullah ing Rasul sallallahu alaihi wasallam anis soidi saking beburuan bangkolan oleh dawuh sapa Nabi idza arsalta ing dalem nalikane ngecolake sapa sira kalbaka ing anjing sira fakholatot nuli nyampuri hu ing kalbaka apa aklubun pira-pira asu lam tusami kang ora diwacake bismillah alaiha ing atase aklub fala takul mongko aja mangan sapa sira fa innaka krana setune sira iku latadri ora ngerti sapa sira ayaha ing endi-endine kalbaka utawa aklub iku wau iku kota lamateni apa ayaha hu ing soid. Ida wajada ing dalem nalikane nemu sapa man ma'akal ing dalem sartane asune man kalban ing anjing to asu huiri kang seliyane kalban. Abarona sapa Amr bin Ali kala ngucap sapa Amr hadatsana sapa Yahya kala ngucap sapa Yahya hadatsana sapa Zakaria bahwa utawi Zakaria iku Ibnu Abi Zaidah kala ngucap sapa Ibnu Abi Zaidah hadatsana sapa Amirun an Adi ibn Hatimin kala ngucap sapa Adi saltu takon ingsun Rasulullah ing Rasul sallallahu alaihi wasallam andil kalbi saking anjing fagolan oleh dawuh sapa Nabi idza arsalta ing dalem nalikane ngecolake sira kalbaka ing anjing sira pasam maitan nuli macake bismillah sapa sira fakul mongko mangan sapa sira wa in wajata lan senajan nemu sapa sira kalban ing anjing akhara kang weneh ma'akal bika ing dalem sartane anjing sira fala takul mongko aja mangan sapa sira fa inna ma samai tanging pestine maca bismillah sapa sira ala kalbika ing atase macake bismillah anjing sira walam tusamilan ora diwacake bismillah ala ghairi ing atase liyane kalbaka iku wau. Abarona sapa Ahmad bin Abdillah nil Hakami kala ngucap sapa Ahmad hadatsana sapa Muhammadun wa huwa utawi Muhammad iku Ibnu Ja'far kala ngucap sapa Ibnu Ja'far hadatsana sapa Syu'batu an Sa'id bin Masrukin kala ngucap sapa Sa'id hadatsana sapa Asabi an Adi bin Hatimin wa kana lanono sapa Adi lana maring kita iku jaron tangga
wadakhilan lan akeh mlebune warobiton lan wong kang cedak dalam arti pertalenan robitoh iku ya cedak bin nahraini ing dalam tanah Nahrain anahu sedune Adi iku salah takon sapa Adi anabi ing Nabi sallallahu alaihi wasallam kala ngucap sapa Adi ursilu ngecolake ingsun kalbi ing anjing ingsun Pajidu nuli nemu sapa ingsun ma'a kalbi ing dalem sartane anjing ingsun kalban ing anjing kot ahoda kang temen-temen ngalap apa kalban la adri hale orang ngerti ingsun ayyuhuma utawi endi-endine kalbi karo kalban iku ahoda ngalap utawa nyekel apa ayyuhuma kala dawuh sapa Nabi la tak kula aja mangan sira fa innama samaita kronos stuhune angin pastine macake bismillah sapa sira ala kalbika ing atase anjing sira walam dosamilan ora diwacake bismillah ala ghairi ing atase seliyane kalbika abarona sapa Ahmad bin Abdillah ibn al-Hakami kala ngucap sapa Ahmad hadasana sapa Muhammadun kala ngucap sapa Muhammad hadasana sapa Syu'batu anil Hakami kala ngucap sapa Hakam hadasana ing lafal hadasana Anisabi an adiyin anin Nabi sallallahu alaihi wasallam bimis dalika kelawan sepadane hadis kaya ning dhuwur iku mau abarona sapa Sulaiman bin Ubaidillah ibni Amrin Al-Ghailani Al-Basri kala ngucap sapa Sulaiman hadasana sapa Bahzun kala ngucap sapa Bahzun hadasana sapa Syu'bah kala ngucap sapa Syu'bah hadasana sapa Abdul Wahib bin Abi Safari an Amirin Asabi an Adi ibni Hatimin kala ngucap sapa Adi sal tutakon ingsun Rasulullah yang Rasul sallallahu alaihi wasallam Kultu ngucap ingsun ursilu ngecolake ingsun kalbi anjing ingsun kala dawuh sapa Nabi idza arsalta ing dalem nalikane ngecolake sira kalbaka ing anjing sira fasametan nuli macake bismillah sira fakul mongko mangano sapa sira ing soid yo hewan beburuan niku wae wa in akala senajan mangan apa kalbaka minhu saking soid fala wa in akala lan senajan mangan apa soid minhu apa kalbuka iku wau minhu saking soid fala takul mongko aja mangan sapa sira nah hewan beburane iku mau wis dipateni anjinge terus wis dipangan anjinge anjingmu kuwi mau aja dipangan fa inama amsaka krana ning pestine wis ngeker apa kalbaka iku wau ala nahsi ngatasé gawe awak dhewe ne kalbak mergo kuwi wis dipangan gawe anjinge kuwi mau wa idza arsal dalan ing dalem nalikane ngecolake sapa sira kalbaka ing anjing sira awajatan nuli nemu sapa sira mahu ing dalem sartane kalbak wiro ing seliyane kalbak fala takul mongko aja mangan sapa sira fa innaka krana sedune sira iku inama samaita ing dalem angin pestine macake bismillah sapa sira ala kalbika ing atase anjing sira walam tu samilan ora diwacake bismillah ala ghairi ing atase seliyane kalbika Abarona sapa Amr bin Aliin kala ngucap sapa Amr hadasana sapa Abu Dawud an Syu'bah an Ibni Abi Safari an Syabi wa anil Hakami wa anis Sa'bi wa an Sa'id ibn Masrukin an Syabi an Adi ibn Hatimin kala ngucap sapa Adi sal tutakon ingsun Rasulullah ing Rasul sallallahu alaihi wasallam kultu ngucap ingsun ursilu ngecolake ingsun kalbi ing anjing ingsun Pak Haji dunuli nemu ingsun ma kalbi dalem sartane anjing ingsun kalban ing anjing akhara kang weneh la adri kang ora ngerti ingsun ayyuhuma ing endi-endine kalbin karo kalban iku kalban akhir iku wau akhoda wis nyekel utawa ngalap sapa ayyuhum apa ayyuhuma kala dawuh sapa Nabi la tak kula aja mangan sapa sira fa innama samaita krana ing pestime macake bismillah sapa sira ala kalbika ing atase anjing sira walam tu samilan ora macake diwacake bismillah apa ghairi kalbiki wau ala ghairihi ing atase seliyane kalbika al kalbu iku anjing yakulu kang mangan apa kalbun minasyaiti saking hewan beburon ambarana sapa Ahmad bin Sulaiman kala ngucap sapa Ahmad hadasana sapa Yazid wa huwa utawi Yazid iku Ibnu Haruna ambana sapa Zakaria wa Asimun
Anisabi an Adi ibn Hatimin kala ngucap sapa Adi sal tu takon ingsun Rasulullah ing Rasul sallallahu alaihi wasallam an saidil mi'radhi saking hukume berburu nganggo kayu sing malang ya kaya panah terus apa meneh tombak terus kaya bambu runcing ngono kuwi sing kayu sing dilancipi ngono kuwi mau panggolan nuli dawuh sapa nabi ma utawi beburon ma utawi buruan asoba kang ngenani apa mi'rad bihadihi kelawan landepe mi'rad iku wau fakul mongko mangano sapa sira wa mau utawi buruan asoba kang ngenani apa mi'rad bi ardi kelawan malange mi'rad bahwa mongko utawi ma iku wakizun dadi batang sia-sia mergo matine ora mergo kena sing landepe ning kena sing tumbul kala ngucap sapa iki wau rawine Adi kala ngucap sapa Adi wasal dolan takon ning sunhu ing nabi an kalbi saidi saking anjing beburon kala nuli dawuh sapa nabi ida arsalta ing dalem nalikane ngecolake sapa sira kalbaka ing anjing ira wa zakarta lan wis nuturake sapa sira isma wahi ing asmane Allah alaihi ing atase kalbak fakul mongko mangano sira kul tang ngucap sapa sira wa in qatala kul tang ngucap sapa sira wa in qatala senajan mateni apa kalbak kala dawuh sapa nabi wa in qatala senajan mateni apa kalbak walaupun kok hewan beburone kuwi mau dipateni anjinge kuwi mau fa in akalan nuli lamun mangan apa kalbak minhu saking syait fala takul mongko aja mangan sapa sira nak hewan beburone kuwi wis dipangan anjinge aja dipangan wa in wajatalan lamun nemu sapa sira mahu ing dalam sartane kalbaka kalban ing anjing hero kalbika kang seliyane anjing sira wakot kota lan teman-teman mateni apa kalbaka iku wau hu ing syait fala takul mongko aja mangan sapa sira fa innaka krana sedune sira iku inama zakarta angin pastine wis nuturake sapa sira isma wahi ing asmane Allah ala kalbika ing atase anjing sira walam tadkur lan durung nutur sapa sira ala ghairihi ing atase seliyane kalbika iku wau abarona sapa Amr bin Yahya bin Al-Harits kala ngucap sapa Amr hadasana sapa Ahmad bin Abi Syuaibin kala ngucap sapa Ahmad hadasana sapa Musa bin Ahyana an Ma'marin an Asim bin Sulaimana an Sa'bi an Adi bin Hatimin at-Ta'i ana husudune Adi iku salah takon sapa Adi Rasulullah ing Rasul sallallahu alaihi wasallam anisoiti saking beburuan kala dawuh sapa nabi idza arsalta ing dalem nalikane ngecolake sapa sira kalbaka ing anjing sira padzakarta nuli wis nutur sapa sira isma wa ing asmane Allah alaihi ing atase kalbak faqatalan nuli mateni apa kalbak walam yakulan ora mangan apa kalbak fakul mongko mangan sapa sira wa in akalalan lamun mangan apa kalbak minhu saking syait fala takul mongko aja mangan sapa sira fa inama am saka krana angin pastine ngeker apa kalbakahu ing syait alahi krana arae kalbaka iku wau walam yuksik lan orang ngeker apa kalbaka alaika gawe sira utawa ing atase sira al amru iku perintah biqatlil kilabi kelawan mateni biro-biro anjing abarona sapa Katsir bin Ubaidin kala ngucap sapa Katsir hadasana sapa Muhammad bin Harbin aniz Zubaidi aniz Zuhri kala ngucap sapa Zuhri abarone sapa Ibnu Sabbaki kala ngucap sapa Ibnu Sabbak ahbarat ngabarake ni ing ingsun sapa Maimunatu Nyai Maimunah garwane Nabi ana Rasulullah isune Rasul sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh lahu maring Rasul sapa Jibril malaikat Jibril alaihi ku tetapi ngatasi Jibril assalamu tawi salam lakinna tetapi ini kita iku lanat fuluram mlebu kita baitan ing omah fihi kang iku ing dalem bait kalbun utawi asu wala suratun lan ora gambar di ketika itu Nabi wis didugeni malaikat Jibril ning malaikat Jibril mboten kersa mlebu mergo ning jero omahe ana anjing karo apa
gambar. Fa asbahan nuli dadi saeso iso sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yauma idzin ing dalem dinane qala lahu Jibril iku wau. Fa amara nuli perintah sapa Nabi bi qatlil kilabi kelawan mateni anjing. Hatta innahu sehingga sedune Nabi iku layak muru yakti perintah sapa Nabi bi qatlil kalbi kelawan mateni anjing as-sohiri kang cilik. Abarona sapa Qutaibah bin Sa'idin an Malikin an Nafi'in an Ibni Umar anna Rasulullah isruni Rasul sallallahu alaihi wasallam iku amaro perintah sapa Nabi bi qatlil kilabi kelawan mateni anjing tasna hale tanpa gawe pengecualian sapa Nabi minha saking kilab. Ambarona sapa Wahb bin Bayanin kala ngucap sapa Wahab hadasana sapa Ibnu Wahbin kala ngucap sapa Ibnu Wahab. Ambaroni sapa Yunus kala ngucap sapa Yunus kala ngucap sapa Ibnu Syihabin hadasani sapa Salim bin Abdillah an Abi saking bapake Salim kala ngucap sapa Salim sami itu krungu ingsun Rasulullah yang Rasul sallallahu alaihi wasallam rafi'an hale banterake sapa Nabi sautahu ing suarane Nabi. Rafi'an sautahu dalam arti yo banterake suarane. Ya'muru hale perintah sapa Nabi bikot lil kilabi kelawan mateni pira-pira anjing. Fakanat nuliono awal kilabu pira-pira anjing iku tuk kalau dipateni apa kilab ila kalbasoidin kejaba anjing gawe berburu. Kecuali anjing untuk berburu. Au masyiatin utawa anjing gawe njaga ternak. Kecuali anjing gawe berburu karo anjing sing gawe apa njaga peternakan. Abarona sapa Qutaibah tu kala ngucap sapa Qutaibah hadasana sapa Hamadun an Amrin an Ibni Umar apa anna Rasulullah isruni Rasul sallallahu alaihi wasallam iku amaro perintah sapa Nabi bikot lil kilab kelawan mateni pira-pira anjing ila kalba saidin kejaba anjing gawe berburu au kalba masyiatin utawa anjing gawe njaga ternak. Sifatul kilabi iku sifate pira-pira anjing alati umira kang diperintahake apa bikot liha kelawan mateni kilab. Abarona sapa Imran bin Musa kala ngucap sapa Imran hadasana sapa Yazid bin Zurai'in kala ngucap sapa Yazid hadasana sapa Yunus anil Hasani an Abdillah ibni Mughaffalin kala ngucap sapa Abdillah kala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam laula annal kilaba lamun ora setuhune pira-pira anjing iku umatun umat minal umami saking pira-pira umat la amartu mongko yakti perintah ingsun bikot liha kelawan mateni kilab iku wau. Faktulu mongko matenana sapa sira kabeh minha saking kilab al aswada kang wireng al bahima kang banget wirenge anjing sing hitam pekat wa ayyuma qaumin utawi endi-endine kaum wa ayyuma qaumin utawi endi-endine kaum iku ittakhadhu nyekel to ngalap sapa kaum kalban ing anjing laisa kang ora ana apa kalban iku bikal biharsin anjing gawe njaga sawah utawa peternakan iku bikal biharsin gawe njaga sawah utawa kebun niku wau au saidin utawa beburon au masyiatin utawa gawe njaga ternak kejaba anjing sing gawe njaga sawah berburu karo njaga ternak fa inahu karana sedune kelakuan iku yang kusyukurang min ajrihi saking ganjarane ayyuma qaumin kula yaumin ing dalem saben-saben sedinane apa kiratun ganjaran sak kirat wong kok ngingoni anjing kuwi ganjarane sedinane kalong sak kirat kejaba anjing kuwi mau gawe apa gawe njaga sawah njaga peternakan lan gawe anjing berburu. Fa innahu yanqusu min ajri kulla yaumin qiratun. Imtinaul malaikati iku nyegahi malaikat min duhuli baitin saking mlebu omah. Fihi kang iku ing dalem bait kalbun utawi asu. Ambarona sapa Muhammad bin Basyarin. Kala ngucap sapa Muhammad hadasana sapa Muhammadun wa Yahya bin Sa'idin. Kala ngucap sapa Muhammad karo Yahya hadasana sapa Subhatu an Ali ibn al-Mudrikin an Abi Zur'ata an Abdillah ibn Nujayyin an abihi saking bapake Abdillah an Ali ibn Abi Thalib an Nabi sallallahu alaihi wasallam
Qala ngucap sapa al malaikatu malaikat iki dawuhe Nabi. Malaikat iku nyanjangi Nabi. Iki sing kudu difahami, sing kudu di garis bawahi iki. La tadkhulu ram mlebu baitan ing omah. La tadkhulu ram mlebu sapa malaikat baitan ing omah. Fihi kang iku ing dalem bait suratun utawi gambar. Wala kalbun lan ora anjing, sing ning omah ana anjinge. Wala junubun lan ora sing junub. Sok wis berkeluarga ngono kuwi lek nalikane jemak karo bojone lek rampung lek ndang apa adus ora usah ngenteni sok ngono kuwi. Ibarate ngono kuwi malaikat meh andum rahmat nalikane sok werti walah berjunub berale adus dilewati. Malaikat ora sida mlebu. Sing sakjane meh diwenehi rahmate malaikat malah ora sida. Makane iku ndadekake rezekine cepet. Ndadekake rezekine apa seret. Di antarane kuwi apa ngendi-ngendi nalikane apa adus junub. Tur melih napa sing ndadekake rezekine cepet? Ninggal perkara barang sing kotor nalikane wektu wengi. Piring, gelas ngono kuwi isih kotor ora lek ndang diresiki. Ngono kuwi malaikat meh andum ngono kuwi ya ora sida andum. Piringe gelase gek bar mangan ora diasahi. Yo iki berarti iki wis kepenak. Iki wis entuk apa? Pakanan wis entuk, ombenan wis entuk rezeki sing akeh. Makane nganti tengah wengi ora lek ndang diresiki. Beda nek wis diresiki ngono kuwi malaikat andum rahmate maring omahe wong sing dilewati kejaba sing jerone kuwi mau ana apa mau? Ana anjinge, ana gambare lan ana apa niki sing isih junub. Abarana sapa kutai batu wa Ishaq bin Mansurin. Mergone napa malaikat iku nalikane andum rezeki, iku nalikane malam hari. Didelok omahe iki ndi omahe iki. Omahe didelok sik ning jero isih ana sing junub ora gelem mlebu. Dan purun mlebu malaikat. Ning jero kok isih ana bekas-bekas sing kotor wah dianggap wis kecukupan. Wis dilewati wae. Jadi dibiasake aja ninggal asah-asahan nalikane wektu apa bengi. Nah iso lek ndang diresiki ben esuk nalikane bengi ngono kuwi malaikat andum rezeki awake dhewe diwenehi rezekine. Abarana sapa kutai batu wa Ishaq bin Mansurin an Sufyana an Zuhri an Ubaidillah bin Abdillah an Ibnu Abbasin an Abi Thalhah. Kala ngucap sapa Abi Thalhah, kala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. La tadkhulu ram mlebu sapa al malaikatu malaikat baitan ing omah fi kang iku ing dalem bait kalbun utawi anjing wala suratun lan ora gambar. Ambarana sapa Muhammad bin Khalid bin Khalid. Kala ngucap sapa Muhammad hadasana sapa Bisr bin Suaib an abihi an Zuhri. Kala ngucap sapa Zuhri. Ambarana sapa Ibnu Sabbaki an Ibnu Abbasin. Kala ngucap sapa Ibnu Abbas. Ambarat ngabarake ni ing ingsun sapa Maimunatu nyai Maimunah. Yo Nabi yo garwane Nabi. Apa ana Rasulullah sunni Rasul sallallahu alaihi wasallam. Bismillah. Iku asbaha. Jadi saesuk-esuk sapa Nabi yauman ing dalem suwiji dina. Iku wajiman susah. Meneng mergo lara, ya dalam arti ya susah. Faqalat nuli ngucap sapa kailene budi faqalat nuli ngucap lahu maring Nabi sapa Maimunatu nyai Maimunah. Ay Rasulullah duh Gusti Rasul. Lakot istankirtu. Yakti teman-teman pangling ingsun. Ingkar dalam arti yo pangling. Hai ataka ing tingkah sira mundul yaumi ing dalam awit semangsane dina. Nabi kula kok pangling kalih jenengan kok mendel mawon niku enten napa? Panggolan nuli dawuh sapa Nabi, Inna Jibril sadune Jibril iku kana ana sapa Jibril, iku ada janji sapa Jibril ni ing ingsun ayal ko ing yen ketemu sapa Jibril ni ing ingsun alailata ing dalem wengi. Falam yal kono li ora nemoni ora teka sapa Jibril ni ing ingsun. Jibril wis janji ngop mau bengi meh nemoni aku ning kok ora sida nemoni. Ama
ama ing apa wallahi demi Allah ma ahlafa ora tau nulayani sapa Jibril ni ing ingsun. Iki mergo apa? Wong Jibril iki ora tau nulayani janjine. Kala ngucap sapa? Kala ngucap sapa iki wau Jibril iku wau fadholan nuli dadi saawan-awan sapa nabi yaumahu ing dalem dinane nabi. Iku kadalika kaya mengkono lah wajiman. Sumawa kok anuli tumiba fi nafsi ing dalem atine nabi apa jarwu kalbin. Apa jarwu kalbin anjing sing jeguk kuwi ku wau. Tahtana dzodin ing dalem sak ngisore longan. Jarwu kalbin ya jegukane anjing kuwi lho. Ya reti dhewe anjing nak jeguk kuwi lah. Ternyata ketika rada awan mungkin nabi ngintik ning longane ana asu ning ngisoran. Tahtana dzot lana maring kita fa amarun nuli perintah sapa nabi. Fa amarun nuli perintah sapa nabi bihi kelawan jaru kalbin. Fa uhrijan nuli ditokake apa jaru kalbin suma audan nuli ngalap sapa nabi biya di kelawan astane nabi ma'an ing banyu. Panadhohan nuli gebyur sapa nabi bihi kelawan gunakake mak iku wau maka nahu ing panggonane kalbin iku wau. Akhirnya nabi bar njupuk iku terus wisah. Terus mendet banyu gawe gebyur panggonan sing bar dinggone asune kuwi mau. Palamma amsanuling dalam semangsane dadi sore sapa nabi lagi ya mongko ketemu lagi ya mongko nemoni hu ing nabi sapa Jibril malaikat Jibril. Mergo ketika malam Jibril wis janji ora sida teko. Ternyata ning jero ana anjing kuwi mau. Nalikane awan konangan dindokke. Banjur ngono sore malaikat Jibril iku apa mlebu gelem nemoni nabi. Faqala nuli ngucap faqala nuli dawuh lahu maring Jibril sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kot kunta teman-teman ono sira iku wa'atta janji sira ni ing ingsun antal kok ing entuk ketemu nemoni sapa sira ni ing ingsun albarihata ing dalem mau bengi. Lho Jibril kowe iki janji jare meh nemoni aku ki mau bengi. Kok malah kowe nemoni ne esuke gek sore iki. Kala ngucap sapa Jibril, ajal iya aku jan bengi asline wis meh mara. Tapi walakin lantat tapane kita iku lanat khuluram mlebu kita betan ing omah fihi kang iku ing dalem bet kalbun utawi anjing wala suratan lan ora gambar. Kala ngucap sapa iki warawine Ibnu Abbas. Kala ngucap sapa Ibnu Abbas fa asbahan nuli dadi saesuk-esuk sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min dzalikal yaumi saking mengkono ladina. Pamar nuli perintah sapa nabi bikot lil kilapi kelawan mateni pira-pira anjing. Ar-rukhsatu itu gawe rukhsata kemurahan fi imsakil kalbi ing dalem ngeker anjing lil masyati krana gawe peternakan. Imsak dalam arti ngeker yo ngingoni. Ambarana sapa Suwaid bin Nasr bin Suwaidin. Kala ngucap sapa Suwaid ambana sapa Abdullah wa huwa utawi Abdullah iku Ibnul Mubaraki. An Handolata. Kala ngucap sapa Handolah, sami itu krungu ingsun saliman ing salim. Yo hadisu ale njeritani sapa Salim an Ibni Umar saking Ibni Umar. Kala ngucap sapa Ibni Umar, kala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Manutawi sapa wonge iku iftana ngingoni sapa man kalban ing anjing nakoso mongko kurang min ajri saking ganjarane man kula yaumin ing dalem saben-saben dina apa kirata ni rong kirat ila dzarian kejaba anjing sing terlatih gawe berburu. Illa dzarian kejaba ing anjing sing terlatih gawe berburu iku wae.
au sahiba masyiatin utawa gawe njaga peternakan. Kecuali anjing kuwi mau anjing sing untuk berburu sing terlatih dan untuk menjaga peternakan. Abarona sapa Ali bin Khujr bin Iyas bin Muqatil bin Musam Rijib bin Khalidin As-Sa'di an Ismaila wa huwa utawi Ismail iku Ibnu Ja'far an Yazid wa huwa utawi Yazid iku Ibnu Husaifah. Kala ngucap sapa Ibnu Husaifah abarani sapa Asa ibnu Yazid anahu setune Sa'ib iku wafada mertamu alaihim ing atase ahluhu iku wau sapa Sufyan bin Abi Zuhairin Sufyan bin Abi Zuhair As-Sanaiyu pangkola lan ngucap sapa Abi Zuhair kala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam manuntawi sapa wong iku iktanangi ngoni sapa man kalban ing anjing layuhni kang ora nyukupi apa kalban anhu saking man zar'an ing tanduran walador an lan ora ing peternakan niku wau nakoso mongko kurang min amali saking amaling man kula yaumen ing dalem saben-saben sedinane apa kiratun sakirat kultu ngucap ingsun ya Sufyanu Sufyan anta ana toh utawi sira iku sami tak krungu sapa sira hadza ing ikilah hadis akhire Sufyan ditakon lha kowe iki krungu iki saka nabi apa ora min Rasulillah saking Rasul sallallahu alaihi wasallam kala ngucap sapa Sufyan na'am ya lho nggih kula mireng niki saking nabi wa rabbi hadzal masjidi lan demi pangerane ikilah masjid. Babur rusate iku bab kemurahan fi imsakil kalbi ing dalem ngingoni utawa ngakarancing lisyadi krana gawe berburu. Abarana sapa Qutaibah tu kala ngucap sapa Qutaibah hadasana sapa Alaisu an Nafi'in an Ibni Umar ana husrune Nafi. Ana husrune Nafi iku mau iku sami krungu sapa Nafi ing Ibni Umar yaqul hale ngucap sapa Ibni Umar inna Rasulullah wa sudune Rasul sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh sapa Nabi man utawi sapa wonge iku amsa kang ngeker dalam arti ngingoni sapa man kalban ing anjing ila kalban kejaba ing anjing zarian kang terlatih gawe berburu au kalba masyiatin utawa anjing gawe ngingoni peternakan nakoso monggo kurang min ajri saking ganjarane man kula yaumin ing dalem saben-saben sedina apa kiratani rong kirat abarana sapa Abdul Jabbar Ibnul Ala'i an Sufyana kala ngucap sapa Sufyan hadasana sapa Az-Zuhri an Salimin an Abi saking bapak Salim an Nabi sallallahu alaihi wasallam kala dawuh sapa Nabi man utawi sapa wong iku iktanangi ngoni sapa man kalban ing anjing ila kalba saiden kejaba ing anjing gawe berburu au masyiatin utawa gawe peternakan nakoso mongko kurang min ajri saking ganjarane man kula yaumin ing dalem saben-saben sedina apa kiratane rong kirat bab rusate iku bab rukhsah fi imsakil kalbi ing dalem ngingoni anjing lil harsi krana njaga kebun toge pertanian abarana sapa Muhammad bin Basyarin kala ngucap sapa Muhammad hadasana sapa Yahya Ibnu Abi Adiyin wa Muhammad bin Ja'farin an Aufin anil Hasani an Abdillah ibn Mughafalin anin Nabi sallallahu alaihi wasallam kala dawuh sapa Nabi manutawi sapa wonge iku itakhoda ngalap sapa man kalban ing anjing. Kalau ati tahoda ngalap ki yo ngeker ngingoni kalban ing anjing ila kalbasaidin kejaba ing anjing gawe berburu. Au masyiatin utawa gawe peternakan, au zar'in utawa gawe tanduran utawa gawe njaga kebun niku wau. Nah koso mongko kurang min ajri saking ganjarane man. Kula yaumin ing dalam saben-saben sedinane apa kiratun sak kirat. Abarana sapa Ishaq bin Ibrahim, kala ngucap sapa Ishaq, ambana sapa Abdur Razzaqi. Kala ngucap sapa Abdur Razzaq hadasana sapa Ma'marun an Zuhri an Abi Salamata an Abi Hurairah.
an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kala dawuh sapa Nabi man utawi sapa iku itahoda ngeker utawa njupuk utawa ngingoni sapa man kalban ing anjing ila kalba saidin kejaba ing anjing gawe berburu au zar'in utawa gawe pertanian au masyatun utawa gawe peternakan nah kala mongko kurang min amali saking amale man kula yang mening dalam saben-saben sedina apa kiraton sak kirat ambarona sapa Wahb bin Bayanin kala ngucap sapa Wahab hadasana sapa Ibnu Wahbin kala ngucap sapa Ibnu Wahbin ambaroni sapa Yunus kala ngucap sapa Yunus ambana sapa Ibnu Syihabin an Sa'id bin Musayyab an Abi Hurairah an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam kala dawuh sapa Nabi man utawi sapa wong iktanang ngingoni sapa man kalban ing anjing laisa kang ora ana apa kalban laisa kang ora ana apa kalban iku bikal bisoitin anjing gawe berburu wala masyaten lan ora gawe peternakan wala ardin lan ora gawe njogo bumi fa innahu krana sedune kelakuan iku yang kusyukuran min ajri saking ganjarane man apa kiratane rong kirat kula yomin ing dalem saben-saben sedinane ambarana sapa Ali bin Khujrin kala ngucap sapa Ali hadasana sapa Ismailu yakni ngarepake sapa Ismail Ibnu Ja'far ing Ibnu Ja'far kala ngucap sapa Ibnu Ja'far hadasana sapa Muhammad bin Abi Harmalata an Salim bin Abdillah an Abi saking bapake Abdillah Salim bin Abdillah iku kala ngucap sapa abihi kala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man utawi sapa wong iku iktana ngingone sapa man kalban ing anjing ila kalba masyaden kejaba ing anjing gawe paternakan au kalbi syaitin utawa anjing gawe berburu na koso mongko kurang min amalhi saking amale man kula yamin ing dalem saben-saben sedina apa kiraton sak kirat kala ngucap sapa Abdullah wa kala lan ngucap sapa Abu Hurairah ta Abu Hurairah au kalbahasin ing lafal au kalbahasin utawa anjing gawe pertanian anahyu iku larangan an samanil kalbi saking regane anjing abarona sapa Qutaibah kala ngucap sapa Qutaibah hadasana sapa Alaisu an Ibni Syihabin an Abi Bakr bin Abdurrahman bin Al-Harisi Ibni Hisamin ya anak lanangi Pak Hisam anahu sedunge Ibni Hisam iku sampeyan krungu sapa Ibni Hisam Aba Mas'udin Aba Mas'ud Aba Mas'udin ing Aba Mas'ud Uqbata ing Uqbah Uqbata ya Uqbah kala ngucap sapa Aba Mas'ud nah nyegah sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an samanil kalbi saking regane anjing wa mahri bahiyin lan mahari wong wedok nakal utawa lonte wahul wanil kahini lan bayar tukang ramal kahin itu dukun aduh aja di mana ini dukun ya ramal dukun niku ning Jawa yang mahir dalam bidang tertentu dianggap disebut iku apa dukun pinter ngewangi dalam persalinan nglahirke diarani dukun besi pinter mijeti diarani dukun pijet pinter dandani motor, dandani mobil diarani dukun motor, dukun mobil. Cak pirang-pirang. Kahin wi tukang ramal. Ambarona sapa Yunus bin Abdul A'la. Kala ngucap sapa Yunus, hadasana sapa Abu Wahbin. Kala ngucap sapa Abu Wahbin. Ambana sapa Ma'ruf bin Suwaidin. Al-Juzami. Ana Ali bin Rabahin Al-Lahmiyah. Iku hadasan ceritane sapa iki wau Ali bin Rabah iku wau hu ing Ma'ruf iku wau iku sami'a anahu setuhune Ali bin Rabah iku sami'an krungu sapa Ali bin Rabah Abu Hurairah ta ing Abu Hurairah yang kulo hale ngucap sapa Abu Hurairah kala dawuh sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam ya mene kok wis ngantuk la yahillu rahalal apa samanul kalbi regone anjing rahalal dol anjing kuwi mau walahul wanul kahini lan ora opahe tukang ramal utawa tukang bedhek iku wau sing meramalkan wala mahrul bahi lan ora
mahare wong wedok nakal utawa WTS, wanita tuna susila. Utawa sundel. Wis pokoke ngerti dhewe lah. La mahru bahi, ora halal. Seneng wong wedok ya sing genah, wong ngono kuwi kok seneng. Nah, barona sapa Suhaib bin Yusufa, an Yahya, an Muhammad bin Yusufa, an Isa ibn Yazid, an Rafi ibn Khadijin, kala ngucap sapa Rafi, kala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, syarrul kasbi utawi welek-weleke pekerjaan iku mahrul bahi, membayar wong wedok nakal iku mau. Wasamanul kalbi ran regone anjing, wakasbul hajja milan pekerjaan tukang cantuk. Hijam iku apa? Tukang cantuk utawa apa? Bekam. Ar-rukhsatu iku rukhsah fi samani kalbi syaidi ing dalem regone anjing gawe berburu. Abarone sapa Ibrahim ibnul Hasani al-Miksamiyu, kala ngucap sapa Ibrahim, hadasana sapa Hajjah bin Muhammadin, an Hammad bin Salamata an Abi Zubairi an Jabir, apa ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iku nah nyegah sapa Nabi an samani sanauri, saking regone kucing, wal kalbilan anjing, ila kalba saiti kejaba ing anjing gawe berburu. Kala ngucap sapa Abu Abdurrahmani, wa hadisu Hajjajin utawi hadise Hajjat an Hamad bin Salamata iku an Hamad bin Salamata saking Hamad bin Salamah iku laisa ora apa hadis. Huwa ya hadis iku bisahihin sahih. Ambarana sapa Amr bin Aliin. Kala ngucap sapa Amr, hadasana sapa Ibnu Sawain, kala ngucap sapa Ibnu Sawa, hadasana sapa Sa'idun an Abi Malikin, an Amr bin Syuaibin, an abihi, saking bapak Amr, an jadi saking bayi Amr. Apa ana rajulan sendone wong lanang, iku atateko sapa rajul an nabi ing nabi. Pakola nuli ngucap sapa rajul, ya Rasulullah itu Gusti Rasul. Innali sedune iku kedue ingsun. Apa kilabun pira-pira anjing mukallabatan kang terlatih gawe berburu. Mukallabatan kang terlatih gawe berburu. Fa'aftini nuli nglatih ingsun fiha ing dalem kilab. Kala dawuh sapa Nabi, mau tawi kewan amsaka kang ngeker alaika ing atase sira apa kilah buka anjing sira, fakul mongko mangano sapa sira, kultu ngucap ingsun, wa in qatalna senajan mateni apa kilap. Kala dawuh sapa Nabi, wa in qatalna lan senajan mateni apa kilap. Nabi kula duwe anjing sing berburu tak colke gawe berburu, anjing sing terlatih untuk berburu tak colke. Nalikane anjinge kuwi mau mateni hewan beburune, nalikane wis dimocoke bismillah iku ento dipangan, walaupun sing mateni kuwi apa anjinge. Lah kok diperbolehkan karena sebelum melepaskan wis muni bismillah. Lah mateni anjinge kuwi mau gawene hewan beburune dianggap nyembelih. Tapi nalikane ana anjing liya sing nyampuri anjing terlatih sing dinduweni niku wau aja dipangan. Mergo ora ngerti anjing endi sing mateni. Nak sing mateni anjing liyane padahal kuwi urung diwacake apa bismillah. Padahal kabeh hewan sesembelian sing disembelih orang nganggo nyebut ismullah iku ora sah. Tur nalikane anjing beburuane iku wau sing wis terlatih delalah berburu mateni terus hewan beburuane kuwi dipangan anjinge ya aja dipangan. Mergo kuwi anjinge encen golek gawe awake dhewe, ora golekke ndorone. Malam tajid kala ngucap sapa rajul iftani paring fatwa sira
ing ingsun fi kausi ing dalem gendewa ingsun. Gendewa ki yo panah sing bengkong ngoten niku. Kuwi gendewane nak sing senari kuwi jenenge sentenge. Terus anak panahe. Kala dawuh sapa Nabi ma utawi kewan. Rodda mbak kang balikake roda kang balikake alaika ing atase sira apa sahmuka jemparing sira fakul mongko mangan sapa sira kowe nak manah ndelelah kok kewane kuwi mau kenone sing nggon lancipane ora apa-apa kala ngucap sapa nabi kala ngucap sapa rajul kuwi mau kala ngucap sapa rajul wa inta ghayyab lan senajan ilang apa sahmi senajan panah niku ilang mboten nancep ning kewan niku alaya ing atase ingsun kala dawuh sapa nabi wa intahuyab lan senajan ilang. Nah, mungkin saking bantere nganti tembus. Wa intahuyab lan senajan ilang apa sahmuka iku wau alaika ing atase sira. Malam tajid ing dalem selagine nemu sapa sira. Ing dalem selagine ora nemu sapa sira. Fihi ing dalem maiku wau asaro syahmin ing labet-labete anak panah iku wau ghaira syahmika kang seliyane panah sira kejaba ning kono ora tok temoni anak panah sing liya ya kan mesti ngerti iki panahku iki panahe wong liya kan mesti ngerti mergo nak iso berburu meh ngeculke panahe kuwi mau wis muni apa bismillah. Sing kudu disadari sing mriki malam tajid fihi athara syahmi ghaira syahmika. Nalikane ning kono kowe ngerteni nek kuwi ora ana campur tangane panah orang lain. Nek ana campur panahe orang lain lha kuwi sing nyamari. Au tajid utawa nemu sapa sira hu ing ma iku wau. Qad shalah hale teman-teman bacin apa mah yakni ngarepake sapa iki wau sing ngriwayatake iki wau yakni ngarepake sapa nabi sing dawuh sen nabi yakni ngarepake sapa nabi qad an tanah teman-teman bacin apa ma kala ngucap sapa Ibnu Sawa Wasami tulan krungu ingsun hu ing hadis min Abi Malik saking Abi Malik Ubaidillah ibnil Ahnasi ya Ubaidillah bin Ahnas an Amr bin Syuaibin an Abi saking bapake Amr an jadi saking bayi Amr an Nabi sallallahu alaihi wasallam al insiyatu istirahat